Waalaikumsalam. Iku cangkem tak speaker. Iki ku omah ora alas. Piye? Ana apa? Anjay ya pakmu om ora umume menungso. Lho, wali-wali ngomong anjay tak laporno polisi kowe. Lho, salahku apa om? Cuma ngomong aja kok tekan polisi. Lho, ngomong neh. Kowe iso kena pasal ITU. ITE. Kok kalau ngomong anjay. Hati-hati kalau ngomonganmu. Lho wong cuma ngomong anjay kok dipermasalahno. Anjay iki bahasa akraban, bahasa sing saiki, bahasa gaul ngono lho om. Lho. Iku wis ana aturane larangan. Jadi ora usah mbok omong. Wis om ra saya ngomong, aku gekno kopi. Oh, rek gedek. Aku iki buruhmu kok piye? Lho, aku iki kan tamu. Di sini tamu adalah raja. Lah iki raja njaluk kopi. Ya kudu dikekno kopi tok, Om. Oh, rai melarat, rai raskin. Pantesan njaluk kopi. Lah didit kanggo tuku kopi tok. Artinya sih, Om. Tunggu sebentar, tak gawe kopi sing enak, sing jos. Karo udur. Oke. Cocok apa ora? Cocok. Enteni ya? Oke. Nah, oke. Mantap coy. Nah, coy, kopi nih. Terus suwon. Wah, perut agak udah enak ini coy. Kenapa? Biasa panggilan alam coy. Oh, oke. Belakang dulu ya. Oke.